ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Bapak, Ibu, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita masuk ke dalam saat hening. Saat hening selesai, aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari arah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Semoga kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi nomor 197. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminya. Sabda patuko wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Bacaan pada pagi hari ini terambil dari Kejadian 14 ayat 1 sampai dengan 16. Abram mengalahkan raja-raja di timur dan menolong Lot. Pada zaman Amrapel, Raja Sinear, Ariok, Raja Elasar, Kordilamet, Raja Elam, dan Tidial, Raja Goyim, terjadilah bahwa raja-raja ini berperang melawan Bera, Raja Sodom, Birsya, Raja Gomora, Sinab, Raja Atma, Simeber, Raja Zeboim, dan Raja negeri Bela, yakni negeri Zoar. Raja-raja yang disebut terakhir ini semuanya bersekutu dan datang ke lembah Sidim, yakni Laut Asin. 12 tahun lamanya mereka takluk kepada Kedorlaomer, tetapi dalam tahun yang ke-13 mereka memberontak.
Dalam tahun yang ke-14 datanglah Kedor Lomer serta raja-raja yang bersama-sama dengan dia. Lalu mereka mengalahkan orang Refaim di Asiterot Karnaim, orang Yusim di Ham, orang Emim di Safe Kiryataim, dan orang Hori di pegunungan mereka yang bernama Seir, sampai ke El Paran di tepi padang gurun. Sesudah itu baliklah mereka dan sampai di En Mispat, yakni di Kades, dan mengalahkan seluruh orang Amalek dan juga orang Amori yang diam di Haseson Tamar. Lalu keluarlah raja negeri Sodom, raja negeri Gomora, raja negeri Atma, raja negeri Zeboim, dan raja negeri Bela, yakni negeri Zoar, dan mengatur barisan perangnya melawan mereka di lembah Sidin, melawan Kedor Laomer, raja Elam, Tedeal, raja Kosim, Amrapel, raja Senear, dan Arihoh, raja Elasar. 4 raja lawan 5. Di lembah Sidin itu di mana ada sumur aspal, ketika raja Sodom dan raja Gomora melarikan diri, jatuhlah mereka ke dalamnya, dan orang-orang yang masih tinggal hidup melarikan diri di pergunungan. Segala harta benda Sodom dan Gomora beserta segala bahan makanan dirampas musuh. Lalu mereka pergi juga Lot, anak saudara Abram, beserta harta bendanya dibawa musuh. Lalu mereka pergi sebab Lot itu diam di Sodom. Kemudian datanglah seorang pelarian dan menceritakan hal ini kepada Abram, orang Ibrani itu, yang tinggal di dekat pohon-pohon Tarbantin, kepunyaan Mamri, orang Amori itu, saudara Eskol dan Aner, yakni teman-teman sekutu Abram. Ketika Abram mendengar bahwa ada saudaranya tertawan, maka dikerahkannya lah orang-orang yang terlatih, yakni mereka yang lahir di rumahnya, 318 orang banyaknya, lalu mengejar musuh sampai ke Dan. Dan pada waktu malam berbagilah mereka, ia dan hamba-hambanya itu, untuk melawan musuh. Mereka mengalahkan dan mengejar musuh sampai ke Huba di sebelah utara Damsik. Dibawanya lah kembali segala harta benda itu, juga Lot, anak saudaranya itu, serta harta bendanya dibawanya kembali. Demikian juga perempuan-perempuan dan orang-orangnya. Demikian pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah ialah yang mereka mendengarkan firman Tuhan dan yang memeliharanya. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, renungan pada kesempatan pagi hari ini diberi tema Kedor Laomer. Kedor Laomer adalah raja Elam yang memimpin koalisi dengan Amrapel, Ariok, dan Tedeal untuk menyerang Sodom dan Gomora yang memberontak setelah 12 tahun lamanya dijajah. Segala harta benda Sodom dan Gomora dijarah dan rakyatnya ditawan, termasuk Lot, keponakan Abram. Namun Abram akhirnya mengalahkan Kedor Laomer dan membebaskan para tawanan. Nama Kedor Laomer berasal dari kata kudur, yang dalam bahasa Elam berarti hamba, yang lazim dikaitkan dengan nama dewa. Kedor Laomer berarti hamba Lagamar. Meski namanya berarti hamba, Kedor Laomer agaknya lebih suka menjadi tuan, dan orang lain harus tunduk di bawah kuasanya. Dia tak rela Sodom dan Gomora merdeka. Dia senang melihat orang lain susah
dan susah melihat orang lain senang. Itulah mental penjajah. Abram berbeda. Bersama 318 orang terlatih, dia mengalahkan tentara koalisi itu dan membebaskan para tawanan. Kalau Kador Lomer lebih suka menjajah, Abram lebih suka membebaskan. Kalau Kador Lomer ingin orang menjadi hambanya, Abram ingin orang lain menjadi hamba Allah. Itu jugalah panggilan Kristen, tidak menjadi tuan, tetapi menjadi hamba Allah dan berharap orang lain menjadi hamba Allah pula. Amin. Kita masuk ke dalam saat hening. Firman-Mu berkata Kau besertaku, maka kuat roh dan jiwaku. Tangan-Mu Tuhan selalu ku nantikan, di setiap langkahku percaya. Dengan sayap-Mu ku akan terbang tinggi di tengah badai hidup. Ku tak menyerah, Kau kekuatan dan perlindungan bagiku. Pertolonganku di tempat maha tinggi, ku mengangkat tanganku, aku berserah. Kau ku nantikan, Kau yang ku sembah, Yesusku, Rajaku. Semoga Ibu Bapak anak-anak kekasih Kristus kita lumebet wonten ing pandonga syafaat kalajengaken donga Rama kawula. Duh Gusti Allah kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka saestu dados pangatak sarta pambrek wonten ing lampah gesang kawula. Mugi kasagetna kawula estu-estu nglampahi menapa ingkang dados pitedah paduka menika. Gusti Allah Sang Rama kasuwargan ing wedal mirunggan menika sesarengan lan nyarengi kapitadosan kawula. Kawula ndedonga tumrap puling jagat bangsa Indonesia, mirunggan kita Salatiga lan kita-kita sak kiwa tengenipun saking pandemi virus corona. Upaya-upaya serius pamarentah anggenipun ngawontenaken vaksin, anggenipun ngawontenaken obat-obatan, menapa dene pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, penegakan disiplin, protokol kesehatan menika dados perangan-perangan ingkang sae. Mila kawula minangka peranganing masyarakat saged merespon secara positif instruksi, petunjuk, anjuran-anjuran ingkang kakedahaken. Murih sedayanipun saged sehat lan wilujeng. Mekaten ugi duh Pangeran kawontenaning bangsa Indonesia ing bencana sanes-sanesipun, bencana alam, bencana sosial kemanusiaan ing pundi-pundi papan panggenan
tentu dados kapriyatosan kawula sami. Nanging boten cekap namung priyatos, nanging ugi kedah cancut tali wanda mujudaken setresna paring pambiyantu pangenteng-enteng lan pitulungan dumateng para sadherek ingkang nembe betahaken pitulungan menika. Sae lumantar pandonga, lumantar daya dana ingkang sami kawula mujudaken. Gusti ingkang ngatak lan berek kawula sami matemah estu-estu saged mujudaken sih pitulungan menika tan benten-bentenaken awit kawula sami ngraosaken bilih sadherek-sadherek menika ugi sebagian bangsa Indonesia. Mekaten ugi gesanging Gereja Pasamuan Paduka saindenging jagat mirunggan GKJ Salatiga Timur wilayah menapa dening pepantan anggenipun bangun gesang sarengan, bangun keintiman dengan Tuhan, kehangatan persaudaraan dan kepedulian dengan sesama. Gusti paring berkah panganti matemah saestu mawujud mirunggan ugi para pelados paduka ing peladosan pradataning pasamuan, komisi kepanitiaan, tim multimedia, pengurus wilayah, pepantan, tenaga administrasi, pekarya. Gusti tansah paring berkah panganti matemah saged ngayahi ayahanipun peladosanipun kanthi suka bingah lan kebak panuwun. Mugi Gusti paring tambahing kasagedan kawicaksanan kapinteran murih saged ngayahi jejiban peparing paduka menika kanthi temen lan sembodo. Gesang pribadinipun menapa dening brayat para pelados paduka menika tansah paduka kanthi lan berkahi. Mekaten ugi ayahan peladosan gereja ingkang awujud pemeliharaan kesaksian Gusti tansah paring berkah panganti matemah lumantar wujud-wujud menika ateging gereja mawujud nyata. Mirunggan ugi gesanging umat pasamuan paduka ing sak tengah ing bot repot wontenipun gesang paduka tansah cawe-cawe lan paring pitulung mirunggan brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur tansah paduka paring tut rukun sih sinian satunggal lan setunggalipun matemah dados brayat ingkang harmonis dados tepo palupi tulodo ing pundi paduka papanaken brayat-brayat Kristen menika. Mirunggan anggen sami makarya nyambut damel Gusti berkahi matemah ndatengaken katekapan rezeki kangge sangu nglampahi gesang menapa dene gula mentah para larinipun. Mirunggan para lare ingkang tasih sami sinau Gusti tansah paring kapinteran, temen, teliti, sinaosa wonten ing swasana sekolah mawi darling, tetep semangat lan pranata kasagedanipun dumugi titiwancinipun saged sami nggayuh menapa ingkang dados cita-citanipun. Para anem manggenipun tan kendhat ndedonga ngupadi manggihaken judu nampi pedamelan ngrampungaken studi Gusti paring berkah panganti matemah menapa ingkang dados idamanipun Gusti ingkang paring. Kawula ugi ndedonga ugi para kasepuhan adiyuswa ingkang kawontenanipun raga ingkang winates ringkih Gusti paring kawelasan tetep rahayu suka bingah tebih saking lukro lan semplah. Mekaten ugi para sadherek ingkang nembe nandhang raga sae ingkang dirawat wonten ing dalem menapa dening wonten ing rumah sakit Gusti Pak tansah paring tetep rahayu lan suka bingah. Mugi enggal kaparingan pulih kasarasanipun para dokter saha para juru rawat Gusti paring kapinteran lan kawicaksanan supados saged mendiagnosa penyakitipun kanthi leres. Katresnan menapa dene kawigatosan brayat ugi pandonga saking sedherek patunggilan dados pangatak saha pambrek para sedherek menika ingkang nambe nandhang raga manggihaken
kasarasan. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe rempu, semplah sedih nglokro bingung ngadepi gesang. Awit kawontenanipun jaman sakmenika Gusti paring berkah panganthi. Mekaten ugi dumateng para sedherek ingkang nembe nemai perkawis-perkawis sesambetan antawis suami istri, lare tiang sepuh, mara sepuh kirang harmonis. Gusti paring berkah murih saged rukun sinian malih. Gusti paduka pirsa lan mireng sadaya panuwun lan panyuwun kawula menika kawula pasrahaken wonten ing kawisaksanan paduka ingkang sampun mucal donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika, saha paduka mugi ngapunten kalepetan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Kita menerima berkat. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.